Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in, amma ba'du. Segala pujian hanya milik Allah, kita memuji hanya kepada Allah, dan kita meminta tolong juga hanya kepada Allah. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi bimbingan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap terlimpah curahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat wirai Batrib lahum nih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yasin ayat 13. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah idh ja'ahal mursalun idh arsalna ilaihim musnaini fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Al-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib, dan sebutkanlah wahai Muhammad, lahum kepada orang-orang kafir Mekah, masalah perumpamaan ashabal qaryati, penduduk negeri, yaitu Nabi Muhammad. Di situ diterangkan dalam tafsir itu adalah Qaryah nomoriku, yaitu Antokia. Antokia itu salah sijine kampung tengene Yunani. Ini Roma, jadi Roma. Kanjeng Nabi dikengken nyritakaken diperintahkan Gusti Allah nyritakaken tentang kafir Mekah tentang cerita penduduk Antokia. Ija ahal mursalun, ijaa ketika datang kepada negeri itu al mursaluna, para utusan. Itu Kanjeng Nabi dengan ceritanya negeri penduduk Antokia yang mana Allah mengutus seorang utusan. Id arsalna, ketika kami mengutus ilahin kepada mereka al-isnaini, dua utusan. Jadi niki Kanjeng Nabi dengan ceritakan tentang penduduk Mekah, tentang keadaan penduduk Antokia ketika Allah mengutus dua orang rasul, dua orang utusan ke negeri itu. Fakat gabuhuma, maka mereka mendustakan keduanya. Fakat gabuhuma, maka mereka mendustakan keduanya. Niki saged diamalaken. Jadi teng Al-Qur'an iku kathah banget perumpamaan-perumpamaan, kathah banget cerita-cerita. Kita pun juga demikian menirukan bahasa Al-Quran ketika menyampaikan sesuatu atau mengambil sebuah ibarah, itu juga bisa dilakukan dengan cerita. Yang penting bukan dusta, bukan kebohongan. Jadi ini diceritakan bukan karena, tapi diceritakan karena cek kula panjenengan ngambil pelajaran dari perjalanan orang lain. Makanya kadang-kadang lek kula panjenengan niku meguru, duwe guru. Sampeyan kudu sering-sering njaluk cerita karo santri sing paling lawas, sing paling suwi ngetutno guru. Sebab dari cerita itu, dari cerita pribadi pengalaman, dari setiap orang itu mengalami perjalanan batin yang berbeda-beda. Bukan unggul-unggulan perjalanan batin. Tidak musyawarah podo-podo santri niku kabeh bener. Orang yang salah, orang yang duwe hati, kabeh bener menurut kapasitas keilmuan masing-masing. Jadi kok cara meneh
Wae dhewe kula panjenengan sedene mari ngaji ngrungokne abah ngaji napa jenengan mari ngrungokne ngajine kula. Bareng ngoten terus kok mlumpuk opo karepe abah ngaji ki mau. Sing kene ngomongne A, kene ngomongne B, kene ora nek sing paling bener, kabeh bener. Itu menurut kapasitas masing-masing. Nah, biasanya pun yang dia lebih di antara beberapa jawaban itu jangan membenarkan jawaban sendiri sehingga kita bisa mengambil pelajaran dari jawaban orang lain. Jadi ojo rumangsa bangga dengan jawaban ojo. Jadi kadang-kadang kita itu memahami sesuatu sing luwih memahami dhisik wong liya. Makane ora mesti kudu iki gak ngoten. Aku lek mungguhku koyo ngene, lek ngoten iku jenenge wong ego. Jangan ego seperti itu. Jadi aku kok sik pahamku koyo ngene, kancaku kan sing memahami kene. Iki ana sing memahami koyo ngene. Nah, itu terus tingkahne didukne di antara sekian jawaban itu pasti ada yang napa? Sing luwih dhuwur meneh. Sing paling dhuwur ku mesti ana. Dan biasanya orang yang secara batinnya itu lebih banyak ingatnya kepada Allah, itu biasanya jawabannya luwih lembut. Luwih karo Gusti Allah luwih dingerteni masalah rahasia-rahasia. Biasanya kayak ngoten. Niki kena napa Pak Waidin juga pelajaran dari cerita. Jadi duduk nenek-nenek ngoten. Kok cara paribatan kula biyen niku kula cerita masalah meguru kula. Tak critakno. Iku kok duduk krana kula niku nuduhne kula niku paling apik mboten. Artinya ketika kita menginginkan sesuatu yang nilainya tinggi di hadapan Allah, itu ada fase-fase yang memang sangat sulit yang harus ditempuh. Jadi orang kok ada terus enak-enak nang omah ngoro-oro roh sembarang kali ngoten. Jadi itu ada fase-fase ujian ekonomi, wis ujian ekonomi lolos, ujian keluarga, lolos untuk anake, engko sampai teko ning Gusti Allah. Dan itu semuanya harus mengalami, lek gak ngalami gak iso nang swarga. Makanya Al-Qur'an itu lek nyindir gampang. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalu min qablikum. Jadi seluruh ujian para sahabat dan para nabi, semuanya arep dadi ahli surga itu diuji. Urusannya urusan nyawa, gak urusan ekonomi tok. Lek awake dhewe niku diuji Gusti urusan ekonomi wis mlayu kok Gusti Allah ya kapan lah swarga iki. Si ekonomi itu urusan nyawa. Artinya adanya ujian itu sebenarnya meningkatkan kualitas amali kula panjenengan sedaya. Makane ditampani. Tampani ngono to. Sing nekakno ujian luwih bijaksana timbangane akale awake dhewe. Makane ditampani mawon. Tampani. Ada yang matlah, rasakan. Jadi niku apa? Lek padha-padha murite sering cerita mboten ana apa, tapi bukan mengunggulkan dirinya, tapi mengambil pelajaran dari perjalanan orang lain. Kadang-kadang niku wonten tiyang secara zahire niku ino, bagian buang sampah, utawa bagian nyupir tok. Tapi tiap itu kok nyupir tok nek buang sampah tok, oleh pelajaran sing lembut banget tentang Allah. Nah sampean sing biasane orang bagian elek-elek ngono tambah gak paham belas. Nek kadang-kadang niku cerita karo sing ngono-ngono kuwi. Ojo peh ketokane penggaweane biasa-biasa, terus adalah saiki gak ngerti paling nek ngoten wis malah ade kaling-kalingan. Niku. Jadi termasuk bercerita tentang keadaan sebuah kaum itu dapat dikiaskan kita juga bercerita tentang kebodohan orang lain. Di paribatan ngaten iki nun sewu, jenengan nyritakno ana wonten perilaku tengene sebuah desa atau sebuah kaum yang mana itu adalah tentang apa mungkin anak kiai atau anak ulama dilawan kemudian sehingga satu kampung kena afat atau wong sing nglawan kena afat. Nah, ngoten niku kadang-kadang perlu diceritakan. Sebab Al-Qur'an pun juga Gusti Allah pun juga memerintahkan Nabi Muhammad untuk menceritakan perjalanan sebuah negeri, sebuah desa, sebuah kaum atau sebuah komunitas yang komunitas itu adalah menentang Nabi. Dikon ceritakan.
Artinya awake dhewe pun juga demikian. Kadang-kadang jika kita sudah mengambil pelajaran tentang kebodohan orang, itu harus kita ambil pelajaran. Ada orang bodoh tentang Nabi, atau tentang ulama, tentang kiai, kena afat. Itu terus akhirnya, oh iya, patrnya bener Al-Quran ini. Betul. Kok atik tentang Nabi, tentang ulama ngawon lho nggih. Niku lho kena afat kok Bapak ngoten. Ulama dilok-ilokno tok niku lho, niku wis kena afat. Enten tiyang soge. Suwoge. Pas suwoge niku. Wonten kiai kadang-kadang niku memang napa? Sakjane ya ora jaluk saja. Dilok-lokne ngoten. Ngoten niku lho Gusti diwalik donyane tak asik. Akhire loro ngedelalah ten dukun pundi-pundi gak waras. Akhire dhek pikirane buntu niku golek kiai sing biasane dilolokne, njaluk tulung. Terus pundi niki kula, Pak? Kok kaya ngeten. Lho, Gusti Allah niku lek kaya ngoten niku lek gawe afat niku masyaallah. Makane awake dhewe kudu ngati-ngati sebab nase Quran kaya ngoten niku wae. Jadi janganlah kita termasuk orang yang mendustakan Nabi, carane ngamalaken niku kan fakat zabuhuma. Nggih. Maka penduduk Antakya mendustakan keduanya. Nah itu kita jangan mengikuti perilaku penduduk Antakya cerita Nabi Muhammad tentang surat Yasin niki apa termasuk orang yang mendustakan utusan. Terus pokoknya jenengan niku lek nek wong ketemu ngejak ngegune Gusti Allah. Ngejak nyembah ke Gusti Allah. Orang ngejak napa? Oke jamaah, orang ngejak ugul-unggulan golongan dan yang lain sebagainya. Pokoknya ngejak ngejak cinta akhirat pun jenengan imani ngoten tok. Kok cara paribasan durung kuat, aja dilokno sing nyampekno. Ben ora termasuk orang yang mendustakan napa? Kebenaran yang saking Gusti Allah. Masalah tiyang niku lek ke hijab dodone. Tapi dodone teng jero dodone iku sik cinta dunia. Kadang-kadang awake dhewe niku dibina karo ulama. Dijak ora cinta dunia sik batas ya. Wong urip kok kalih cinta dunia iki karepe piye? Wong uripe nang donya kok kalih cinta dunia. Iku gara-gara gak paham ngoten iku. Sik durung ale teko majelis mergane wis didustakan. Yang disampaikan sudah didustakan. Padahal niku gara-garane ora roh karepe. Kenapa kok kita diperintah untuk tidak cinta dunia dan mencintai akhirat? Karena seluruh ayat di Al-Quran menyampaikan kalau dunia itu menipu, dunia itu kesenangannya sedikit. Makanya kita cinta akhirat saja. Kita mengolah dunia untuk meraih akhirat saja. Dan gak cinta dunia. Karena pengoten. Nah, karena enek ulama nyampe kayak ngoten, kiai nyampe ngoten, wis didustakan karena cinta dunia, nggih sampun. Nah ini gara-gara apa? Gara-garane mendustakan apa yang disampaikan. Fa'azazna bisarisin, maka kami kuatkan bisarisin dengan utusan yang ketiga. Ai qawainahuma, atau kami kuatkan keduanya Nabi itu bisarisin dengan utusan yang ketiga. Faqalu, maka mereka berkata, inna sesungguhnya kami ilaikum kepada kalian mursaluna, seorang utusan. Ini wonten cerita dua masalah ini. Kepengen diceritani ta mboten? Jadi ini ceritanya nggak? Niki niku cerita tentang kaum Nabi Isa. Jadi Nabi Isa niku santrine jenenge Hawariyin. Hawariyin niku cara awake dhewe ngoten napa? Pendereke yai lah. Sing kuat-kuat sing alim-alim niku dari khalifah atau ya santri dedek dhewe kali kiai lah. Nah niki Hawariyin niki tengene Quran ceritane niku wonten sekitar 200. Nah nalika niku Nabi Isa ngutus 2 orang tengene Antokiah niki untuk dakwah napa
nyembah dengan Gusti Allah. Nah waktu si arwah lebu pertama nih kampung atau kian itu utusan iki wis ketemu kali seorang yang tua. Wong sing tua angon wedhus diarani Habib Najjar. Sakjane cerita Al-Qur'an sing tentang surat Yasin niku sing diceritakake Habib Najjar niki. Seluruh cerita dalam surat Yasin itu menceritakan tentang perilakunya Habib Najjar yang seluruh kampung mendustakan Nabi, hanya dia saja yang iman. Sing percaya karo Nabi kuwi mau. Jadi surat Yasin itu hampir semuanya mulai ayat niki sampai minggu ini mek diceritakno Habib Najjar iki. Diane Sohibul Yasin niku karena apa? Isine surat Yasin niku sing kathah nyeritakne wong tuwek sing iman niku lho. Nggih. Maten ngoten pasal lama alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi salam alaihi ing atase Habib niku. Maten ngoten, asih lahuma qafaqala sayfu lahuma, seh niku nakoki tengene utusan loro niku. Sapa awakmu? Nahnu Rasulullah Isa alaihi salam. Aku utusane Nabi Isa, nabi hukum ngajak ing sira kabeh min ibadatil awsan ila ibadatir rahman. Aku diperintah Nabi Isa ngajak sira kabeh min ibadatil awsan saking nyembah berhala untuk menyembah zat sing maha rahman. Niki Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh dakwahe padha. Napa ngejak tiyang sing kaitane nyembah berhala, sing kaitane nyembah teng saliyane Gusti Allah, dijak nyembah tok namung teng Gusti Allah. Makanya niteni wong sing bener kalau boten bener ning ngeten mriki tok. Ngejak nyembah Gusti Allah atau ngejak nyembah awake dhewe? Ngejak nyembah Gusti Allah atau ngejak nyembah golongane? Niku sama dititeni. Sebab berhala teng mriki niku adalah selain Allah. Selain Allah niku napa? Dikiasaken napa? Saged dikiasaken saliyane Gusti Allah. Saliyane Gusti Allah napa? Dunya sak isine niku saliyane Gusti Allah. Kalau kita diajak menyembah saliyane Gusti Allah, berarti itu sesat sudah. Jadi nek nyimpul ngomong niku tok sakjane ya. Cuma kadang-kadang awake dhewe niku beda nek endi to sing berhala, endi sing duduk niku lho kadang-kadang ora ngerti. Lek teng Al-Qur'an bahasane niku ringkes. Pamane enek ayat la yasjudu lisamsi walal qamari walaki yasjudu wa rabbal alamin. Enek ngoten. Janganlah engkau menyembah matahari dan juga menyembah rembulan, tapi sembahlah Allah, Tuhan semesta alam. Niku matahari rembulan itu orang gur matahari rembulan niku ya. Hakikate ora ada rembulan itu kena dikiasaken segala sesuatu sak liyane Gusti Allah. Ya berarti nek nang Al-Qur'an ora enek aja nyembah wit, aja nyembah nang belik ora enek. Nah, makanya dikiasaken kali srengenge kali anu niku lek jenengan sampe enek uwek mari ngono. Kayak daerah-daerah anu Jawa niku, sing Jawane kental niku. Wah nek wit go wedi terus marang nek banyune enek sumberane sing agung ngoten wis mesti nyadran teng mriku. Lek wit disembah dijaluki tulung nggih berarti padha karo nyembah srengenge, nyembah rembu. Termasuk dikiasaken kalih srengenge kalih rembulan aja nyembah srengenge, termasuk aja nyembah donya. Cirine wong nyembah niku napa? Mesti ninggalno aturane Gusti Allah. Cirine tiyang nyembah saliyane Gusti Allah niku awake dhewe ngeboti saliyane Gusti Allah sing akhire mboten nglampahi perintah Gusti Allah. Ngene iku tiyang nyembah saliyane Gusti Allah. Termasuk kaya ngaten iki. Sing disampaikan oleh utusan niku tenggene wong tuwek sing aman wedhus niku. Aku diperintah Nabi Isa ngejak awakmu kabeh apa dari menyembah berhala untuk menyembah zat yang maha rahman. Maten saya tanya, kok duwe bukti lah? Ama aku mak ayah, kok duwe bukti lah? Faqala na'am, ya, aku duwe bukti. Apa buktimu? Nusfil marid, wa nubri'ul akmah wal abros, wa nuhyil mauta bi idznillah. Aku iso nyemarasne wong lara. Aku iso marasne wong kena penyakit kusta utawa wong wuta karo wong apa duwe lara belang, lara kusta.
Jadi buktiku aku iso nambani wong loro, marono gawe wong buta iso melek, gawe wong belang iso waras, terus marono wanuh yen mau ta iso ngurupne wong mati. Bismillah kelawan izine Gusti Allah ta. Lek diwehi kewalian, diwehi karomah kaya ngene iki. Niki sing kadang-kadang ilang niku mburi niku. Bismillah ta'ala niku mesti ilang. Mesti. Ari bahasa ngeten iki nggih, jenengan lekas weneng dikir nek tamu njaluk banyu. Mbok kei banyu. Delalah waras dungane kahmat muwati. Oh iya, dungaku ketopo. Niku lho lali kok. Umpamane kaya ngoten. Niki manten kula alhamdulillah, Mas. Mari sukane koyo njenengan aku waras. Mesti nang ati. Iya, dungaku ditampa Gusti Allah ya. Langsung ngoten. Makane praktek nih bismillah ta'ala nih lho, Masya Allah urusannya saestu. Maka boleh lek jenengan karomah golek, wes tambah ora iso. Nek karomah golek niku napa to? Digoleki jajar. Dadi pomo pengen marang wong loro iki wiritane, nekakno rezeki lancar iki wiritane niku jenenge golek. Makane ulama atau wali niku karomah niku ora njaluk. Pas opo ketemu opo ditekakne apa arep Gusti Allah, ngrungokne arep Gusti Allah dikekretek ngene. Iki karo wong sing golek nek leret topo nang jero guwa wiritan nggih. Terus mari ngono sik ler-ler ngono jenenge golek. Lek ulama nabi, ulama termasuk nabi, itu tanpa diprogram, tanpa digolek iso ngarep Gusti Allah pas petukan apa dikek karunia ngono kuwi ngono tok. Kok dene balekne dibalekne ora iso. Gak iso sebenarnya. Iku biasanya cirine karomah ulama kalian anu niku ngoten niku oleh wali. Jadi sak nalika pas kepepet apa karo Gusti Allah dikretekne apa biasanya karo Gusti Allah merolo dikek ngerti. Anak wong tamu moro. Anake gendeng. Pas sak nalika merolo dikretek macakno la ilaha illallah ping 10. Dimacakno tenanan parah. Nggih to. Wis mari ngono karo Gusti Allah. Dek syukur nang Gusti Allah sing malah Gusti Allah. Mari kok ana wong gendeng, mari ono mbok sikil-sikil mbok watane 10 nek ora mungkin iso. Mboten iso. Mboten iso. Lah niki bentene teng mriku niku. Atur rasa kula. Jadi lek panjenengan dhewe keluwian-keluwian. Sebab lek mboten ngeten iki mesti ngeten. Halo, winginane moro rene, tak gawe banyu waras. Kae winginane ra duwe anak tak dongakno ya waras. Wis akune terus metu kabeh, lek akune metu wis ora mungkin iso bismillah. Niku sing paling bahaya. Makane aja repot karo kembang. Sebab lek niku mengke dikira jenengan sakniki jenengan lampahi niku sampean terus mawon sampai mlebu teng jero dodo. Itu akan datang. Ngono-ngono kuwi teko. Ora dijaluk niku moro-moro teko, tapi kula elingaken aja sampai ketungkul karo kuwi, sebab tujuane awake dhewe kuwi. Kok dene arep Gusti pas anu dianu ngono Gusti Allah. Kula biyen ngoten, pertawa kali-kali abah dititipi wong stres niku. Wah, kula niku teng dodo kula beduduk gawedi. Mari ngene tamuku akeh. Sampai wong iki waras, tamuku mesti akeh. Waktu digeblek teng dapur karo abah niku gitok kula niku digeblek kok mburi. Kowe iki nang kene tak paring ilmu jitok lho ngene. Boten menapa ilmu jitok ale jitok kok dikeplak ngoten. Kowe iki nang kene tak paring ilmu jitok. Lha meneng. Terus jitok. Nggih niki Pak. Duduk. Jitok nek jitok Gusti Allah tok nang. Sing gawe lara Gusti Allah, sing marasna Gusti Allah. Ngene ku. Ya kuwi bismillahirrahmanirrahim. Wis mari ngono gak ro nek tamu niku nggih sampe sakniki kula niku ora ro. Nek terus sing gawe lara Gusti Allah, sing marasna Gusti Allah. Jaluk banyu diwehi banyu. Salah dhewe jaluk banyu. Kok jaluk dhuwit ngono ya. Nek dhuwit tak luwih dhuwit, ora duwe ya ngomong ora duwe. Oh jaluk banyu ya. Jaluk mangan ya diwehi mangan. Kula nek ditoyone banyu, jaluk banyu diwehi banyu. Wong sing marasne Gusti Allah, sing nekakno lara Gusti Allah sing marasne Gusti. Ngoten mau sering dilem-lem. Wah,
dongane jenengan mati, Bang. Iki ora iso turu, pirang-pirang minggu sakniki wah nglurune nglegeser. Ora dipelajari regune apa gak? Aku dilawan. Saking ngoten. Iku mungkin bakal teko kayak itu. Bakal teko. Makanya ojo sampai tersibuk dengan itu. Oh, kalau artinya awake dhewe iso nambani wong waras tapi ra duwe amal terus nang akhirat mati. Gaya apa? Terkenal iso nambani wong rono-rono awakmu nek wong ini tambani waras. Tapi awake dhewe gak duwe amal akhirat gawe dhewe. Terus digaya apa? Peribahasane iso iber, iso dugdeng tamune akeh, santrine akeh. Tapi tibake nyembah saliyane Gusti apa nyembah dunia, kepengen disanjung, kepengen dihormati. Ya muspro akhirate. Niki makane ngati-ngati. Akhire tiang sepuh niku matur, aku duwe anak loro wis pirang-pirang tahun. Ayo rono, nek memang awakmu iso buktekno apa bukti atau tondo kerasulan. Akhire nemene mara tengene anu napa tenggriane tukang angonmu wedhus sing tuwek niku wau terus akhirnya ditambani akhirnya waras akhirnya napa kabeh niku wau iman kalih dua utusan tersebut akhirnya cerita niku kesebar kan seluruh kutha seluruh akhirnya tengene napa teng kutha niku cerita lek enek wong utusan sing iso marasne wong loro. Wonten riwayat sing pintu diterangaken bilih sinten Habib Najjar niku gadah anak wuta. Terus akhirnya didongakno kalih niku wau, akhirnya napa melek kabeh. Lah niku akhirnya krungu kalih raja. Jadi tengene Roma niku ana raja jenenge lek teng tafsir niki jenenge Aftohis. Niku termasuk penggedene wong Yunani. Yunani niku nyembah napa? Nyembah berhala, nyembah geni niku. Akhirnya napa? Di utusan niki diceluk. Tapi karena rajane niku mboten gelem iman, napa ditakoki kalih rajane niku. Awakmu tujuanmu rene nyapa? Ngajak ngibadah. Kok barang sing ora iso krungu karo ora iso ndelok mari ibadah zat sing krungu karo sing iso ndelok nggih menika Gusti Allah. Akhir rajane kita anglet ono ta pangeran saliyane pangeranku nggih wonten sapa sing wujudne kalih jenengan kalih sing apa sing ngenyek-ngenyek pangerane jenengan iki lho akhire nek ngeten iki rajane niku ono wesu nggih akhire dua krana pangerane dinyak-nyak niku akhirnya napa dirajam atau digepuki tengah pasar niku ceritane kaya ngoten. Lah wonten cerita mulai napa bilih Nabi Isa niku mutus tiyang kalih niki durung sampai ketemu raja tapi wis napa wis ditahan kalih penduduk nang tengah kutha. Akhirnya orang sampai ketemu raja terus dituduh kali tiang kampung niku wau. Nah iki. Terus niku kan tengah ayat niku diterangkan bahwasanya fa'azzazna bisa licin. Nah, krana tiang niku loro niku wis diajar terus akhirnya dilebokne penjara, akhirnya Nabi Isa ngutus yang ketiga. Sing diutus niku jenenge Sam'un. Nah, Sam'un niku ceritane Sam'un niku termasuk pimpinane Hawariyin. Kok cara jenengan kali mriki ini ketua jamaah lah, ngoten nggih. Cara anu ketua grup, ketua jamaah, ketua kelas. Nah, Sam'un niki nyritakaken terus napa golek jejake. Akhire mlebu mriku, akhire napa Sam'un roh krungu lek sing utusan sing loro niku dipenjara. Akhire Sam'un golek cara piye cara mlebu penjara niku teng mriki diceritaken kasus niki diceritaken kali Sam'un di napa ngomong lek aku arepe ngirim arep wong jero penjara. Nah, terus napa? Kalih sampun saged mlebu metu ini ke wau. Nah, sampun mriki wonten
perkataan atau dialog yang mungkin sangat bermanfaat dengan ini kula panjenengan sedaya. Akhirnya Sam'un tanglet. Kayak yas'alu an halihima, tentang keadaan keduanya. Wa qala qad ajaltuma bil amri. Falam ta'khudul amra birrizqi. Pertama sing dielingna Sam'un, awakmu iku lek nyampe napa-apa ke susu-susu. Terus awakmu lek dakwah ora lemah lembut. Nah. Niku krana napa? Lek dakwah orang gawe taktik politik. Jadi dakwah niku kudu gawe taktik politik sing dihadapi sapa, carane ngomong piye. Niku kudu napa? Digawe taktik politik. Aja langsung kafir, musyrik, Yahudi, Zionis, Israel ya. Niku jenenge dakwah orang gawe taktik politik niku. Ngono, nun sewu. Tiang awam iki jane ora butuh dalil daging-daging. Duwe problem apa probleme ewang ngono tak ngono tok niku lho, lek tidak nyembah Gusti Allah pun seneng. Ditutune dikenane Gusti Allah, lek biyen orang pada kenal Gusti Allah, kok ora usah didalili. Ayo disalahkan ono iki, kok pun praktek ngoten tak pun. Golek ngraosaken apa sing di selama niki enggak dirasakno. Pun gliding dhewe ora tau tekok dalil. Tambah sing senengane tekok dalil niku tambah diserah nglakoni tambah. Iki dalile apa? Sing anune apa? Tambah ra nglakoni niku. Iki dasare apa? Tiang ngomong niku bute saiki duwe problem. Ane probleme apa? Bojone dibina angel. Bulet ta. Dibina angel. Wis iki diwirit. Bina bojone ngene. Kalau niku mentas to wis. Mentas kok niku. Nggih karo begal jane ditekan hujan meneh. Tapi mentas kok niku jane kuwi cara dijak urusan ngene Gusti Allah pun glinding. Mosok masalah ngono ki arepe diselesaikan harus dalil. Oh, aku iki mumet urusan ekonomi apa nggak didalili. Ya umet ekonomi ya bantune ekonomi piye ngono lho nggih. Digolekno penggawean ta diapa. Makane strategi dakwah itu harus digunakan. Kudu gawe taktik politik aja gawe okol karo nggih. Nggih. Akhire dielingaken kowe iku lek nyampe napa ke susu-susu. Ora napa gak lemah lembut, ora kurang halus lah perkara. Jadi niku koyo ngoten niku. Terus akhirnya niku wau Sam'un metu teko penjara. Napa? Bar penjara niku nyeramungi kalih Raja Artohis niku wau. Sampai suatu saat akhirnya Sam'un saged matur tengene niku wau. Tengene raja niku wau. Nggih, carane Sam'un ngomong nggih. Nggih gawe taktik politik meskipun kontone Sam'un nek kok raja. Kula tau mireng jenengan tau menjarakaken tiyang to raja. Padahal iki kontone dhewe. Dua orang laki-laki yang mana apa jenenge? Wong niku sampean kebuki gara-gara ngejak sampean nyembah teng sakliyane agamane sampeyan. Apa panjenengan wis ngrungokne apa sing disampaikan wong loro niku? Rajane nggih jawab, "Durung aku urung roh blas. Tapi aku kadung nesu wis tak penjarae." Niku jenenge taktik politik wong sak jenenge kontone Sam'un. Kok cara Sam'un nggih taktik politik to? Jo, iku kancaku tokno ngene melek dilebokno pisan. Nggih. Ada itu gak taktik politik guys, pinter bahasa basi ngoten lho nggih, yahan. Nggih. Jadi ngomong dadi ngejak tiyang niku pojok susu-susu. Kowe lek tah tuan ngene mlebu neraka, tambah dibandem sadar tambah. Nggih. Penggawean mabuk kowe kok nang neraka paling isor dhewe. Niku jenenge tanda taktik politik. Ya kudu gak taktik politik. Akhirnya apa? Akhirnya raja niku karena saking rakatnya kali Sam'un, akhirnya apa? Ayo apa dhewe nyeluk wong loro kuwi, ben krungu apa sing disampekno wong kuwi.
Akhirnya kali sampun diakali ngoten. Terus akhirnya diceluk kali sampun. Dan kali sampun sing nangkut iki Duraja sing nangkut sing sampun. Wong pinter dadi niki akhirnya sampun takok, sapa sing ngutus awakmu rene? Iki pertanyaane pas nang arepe raja niku ngoten. Aku diutus karo Gusti Allah sing gawe kula syai, khalaqa kula syai. Allahul ladzi khalaqa kula syai. Wa laisa lahu syarikun, yang mana tidak ada sekutu baginya. Akhirnya siji jawabane ngono. Terus sampun nggih takok meneh sifat tahu. Sifatono, sifate Gusti Allah iku piye? Bisa jane kan nggih padha sak aliran tapi gawe saking politik di ngotenaken. Innahu yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Sifate Gusti Allah iku apa? Gawe sembarang kali apa sing dikarepaken Gusti Allah dan menetapkan menghukumi segala sesuatu terserah Gusti Allah. Wes oleh krungu loro, maten-maten sing ketelu sampe teko. Lama atukuma, ayatukuma, apa bukti-buktimu? Wong loro iku. Awakmu wong loro. Dijawab kali keputusan iku wae. Maya tamannahul maliku fa amaramat. Jadi ngaten. Apa ayatmu loro karo ayatmu apa tanda buktimu? Wis terserah sak njaluk raja. Jawabane tulisane ngono. Apa buktimu? Wis terserah sak njaluk raja apa. Tapi krana utusan niku krana Gusti Allah, nggih rajane dikrentekno. Akhire raja niku napa? Nyeluk bocah sing mripate niki kecilik rata kali bathuke iki. Dadi ngene mripat niku ora enak, wuta kecilik ngono. Wuta kecilik ngene mripat murenten. Akhire kalih raja niku diceluk. Wis iki lek memang awakmu utusane Gusti Allah, iki ora duwe mripat, tokno mripat. Akhire napa? Kalih utusan loro nang donga, jane sampun nggih melok donga tapi teng jero atine. Kalih wong loro iku nggih donga, dijikukne napa? Dijikukne lemah dibenderi ngoten. Terus akhirnya dilebokne ning ngene mripate niku akhirnya saged melek. Niku akhirnya wis ora bukti siji. Akhirnya rajane gumun. Terus kalih sampun terus diwalik. Raja, kira-kira awakmu iso ta njaluk pangeranmu kaya wong iki? Diwalik. Kaya Nabi Ibrahim gak jane ngoten. Nek kur pengen melehno pangerane sing pas apa dua orang utusan tuh gak ada wong kuwi dipenjara kan gara-gara dicekek raja. Pangeranku ya sing ngenyek-ngenyek pangeranmu iku sing gawe pangeranmu iku kan mesti tersinggung. Lek ngeten iki Nabi Ibrahim kan malah sapa pangeranmu cek? Sapa pangeranmu? Pangeranku sing uripne karo sing matekno. Aku ya iso uripne karo matekno. Wong loro rene yo siji diuripno. Kowe tak jarang urip tok dipateni. Oh, aku iso uripno, aku iso mateni. Nabi Ibrahim gak kentekan akal. Matur ngoten, pangeranku sing ngetokno srengenge teko etan ming selep teko kulon. Wis saiki pangeranmu kok ngetokno teko kulon ming selep nang etan. Wis kentekan akal. Lah iki lho. Nah niki jenenge melehno napa? Jenenge gawe taktik, Bu. Wis ora usah gawe dalil. Gawe ngono kuwi cukup bisa. Nggih. Gawe ngono kuwi cukup. Gawe strategi ngoten iki lho cukup. Nabi Ibrahim melih nalika cek patunge akeh. Sing gawa gedhe dhewe dicarno. Sing cilik-cilik diputuli sirahe. Mari ngono kapake digantungno sing gedhe dhewe. Nabi Ibrahim dituduh, iki mesti kelakuan Nabi Ibrahim, kelakuan Ibrahim. Ibrahim di tepuk wong akeh, diarak wong akeh. Iki kelakuanmu, duduk, sing go kapak sing gedhe dhewe. Lho kaya ra nyapa-nyapa, lek ra nyapa-nyapa mbok sembah. Lho, niku jenenge napa? Gawe taktik politik. Niku dakwah niku kaya ngoten niku. Dateng mriki sampun nggih kaya ngoten. Iso tak pangeranmu gawe kaya ngene iki. Kasane apa? Rajane ngaku, sampun aku karo awakmu wis ora nek rahasia apa-apa blas. Memang napa? Pangeranku iku sing tak sembah kuwi la yasma'u wa la yabsuru wa la yanfa'u. Sing tak sembah ki ya ora iso ngrungokne, ya ora iso ndelok, ya ora iso ngowahi manfaat. Akhire jujur. Tenan sampun krana saking rakete. Ayo kadung dadi raja biasane ngakoni ngono kuwi isin. Nggih.
Ya, wong niku kadang ngakoni salah, lek nglakoni salah kadang-kadang ngakoni salah ini izin wis aku sebut tambah nggak salah ya. Di tiang niku lek paribasan nun sewu, tahu teng jalur sing bener. Pas malih nglakoni salah, kadang-kadang ngakoni salah niku izin. Jadi kita ngraosaken nek salah kok jane sing tak lakoni kok gak genah ya. Oh barang niku nggih, barang niku lek salah niku ora iso nenangne ati kok. Mboten saged. Nenangno niku mboten saged. Kados ngomong terus akan. Akhirnya napa? Dawuh kaya niku wae. Nah, wonten cerita malih bilih napa? Waktu niku raja niku nggadah anak wedok sing pejah. Terus akhirnya raja matur tengene Samun, Samun, memang apa? Ya Yon Malik utruk min hadza rajulan ayuh ya ibn ataka. Wis teluken wong anu niku wong utusan loro kuwi mau cek nguripno anak wedokmu. Akhire diuripaken, akhire napa? Anak ini kuwi urip matur ngoten wa sholaya lan salat apa? Nggih, salat apa utusan niku wae. Terus donga utusan niku kira alaniatin lan ing dalem tingkah rahasia sapa sampun Muhammad sartane niku wae. Dadi utusan loro lan sampun padha-padha ndongane teng Gusti Allah, cek anake wedok niku wae diurip nang kubur anake raja niku wae. Matur ngoten tenan bangsa Kalkobru mongko dadi banjur apa mlepek apa kuburan fakhrajat mongko metu sapa anake raja niku. Fakolat mongko ngucap sapa anake raja sing mati niku. Aslimu bapakku mlebu Islam. Aslimu mlebu Islam sira kabeh. Pak Inah wa mongko duhune utusan loro niku wae sadikoni iku padha bener karone mlebu Islam. Dadi tangi niku langsung muni ngoten. Tangi niku mlebu Islam. Matur ngoten Pak in summa kemudian nuli keri-keri ngucap, kaulat ngucap sama adun nukum mongko ora ana sapa ingsun ing sira kabeh iku tuslimuna iku kang manjing aku ora roh awakmu kabeh niku aku ora ketok awakmu kabeh iku ana sing Islam mangkane mlebu Islam ngono. Akhire raja niku takon, "Hai anakku, bagaimana keadaan meneng ing akhirat?" Akhire niki raja anak raja niku mati 7 dina. Akhire anak raja niku matur, "Qalat li sab'atu ayamin mundu ana mitu uridat alayya a'mali." Matur ngoten napa anak wedok jawab, sejak 7 hari yang lalu aku mati. Kemudian napa dijauhkan atasku amal-amalku. Fawat jantung mongko nemu ingsun nafsing awak ingsun atim napa aku menjumpai diriku sendiri kafiratun dalam keadaan kafir. Maka dari itu aku disiksa oleh Allah setiap hari didarin ing dalam omah minan nari saking geni neraka. La yusbihu orang nyerupani apa adabun siksane wahidun kang siji biwahidatin kang siji kang meneh. Dadi si anak wedok niku cerita teng bapake kali teng ngene penduduk Antokia mlebu Islam kabeh aku ku gak roh awakmu kabeh mlebu Islam. Ditekapi keadaan menang akhirat aku sejak 7 hari lalu mati aku gak roh amalku blas mendino aku disiksa Gusti Allah sing siksa iku gurung tahu tak temoni nang donya enek nang donya artinya siksa kubur saja hari ini siksa yang di dunia saja itu sing paling kejem niku sik durung iso ngalahno kejeme siksane malaikat sing nang kubur. Sing nang kubur sik durung iso ngluwi siksane sing nang alam akhir. Makane neraka nggih ngoten. Surga niku ya malak enun raat wala uzunun samiat wala khatara fi qalbil bashar. Siksane nggih ngoten. Gurung tau didelok wong, gurung tau dikretek nang njero dada, ya durung tau dikrungu kuping. Siksane kaya ngoten niku. Niki wonten kuburan mau diceritakne kaya ngoten. Makane sing digawe pelajaran kula panjenengan sedaya saking niki monggo mlebu Islam pasrah kali Gusti Allah. Muslim niku napa to? Berserah. Taslim itu memasrahkan, menyerahkan. Maksudnya pasrah niku napa?
manut teng Gusti Allah, manut teng ngene aturane, manut teng ngene larangane. Wis ora usah gawe aturan sing nyar, sing saking Gusti Allah niku mawon sing dilampahi. Ora usah kok aneh-aneh, nggih. Pokoke semerap napa diperintah Gusti Allah, taslim berserah nggih ya Allah, nggih ya Allah, nggih ya Allah. Ngoten tok mau. Wis gak usah gawe akal. Iki Gusti Allah kok gak adil ya. Aku wis ngene kok sik tambah ngene. Ora usah ngoten. Wis pokoke ganti mawon. Artinya falakal hamdu ala ma qadain. Syukur terus, muji terus dengan Gusti Allah. Kalian sedaya sing sampun diparingaken Gusti Allah, ditakdiraken kalian Gusti Allah. Niki cerita putrane niku ngoten. Dan itu napa? Setiap hari datang dirugi wajah sadi. Siksa niku bojone teko ruhan wajah sadar. Makane bijing tengah akhirat niku. Siksa niku aja teng alam kubur masih kaya awak niku nggih. Awak niku kaya karo Gusti Allah diajar kali hak dadi tak garek bales tok. Tapi siksa niku ruhan wajah sadar. Makane men sewu neraka niku yo bijing teng neraka niku umpama men sewu kaati kebablasan teng neraka krana ora gelem perintah nglakoni perintah Gusti Allah. Nggih. Rasane mlebu neraka ya kaya awake dhewe sakniki urip teng donya ngeten iki enek awake enek ruwe. Anane awake dhewe ngrasakno perih kan duwe ruh. Akhire duwe pengrasa ngoten. Kok cara awak iki arep Gusti Allah wis dicepot kan wis ora krasa napa-napa masih disileti nang dinawan. Anane rasa iku enek kan krana nek ruh. Makane nek kepengin ngerti neraka niku ruhan dan sadar jenengan tinggal surat An-Nisa ayat 56 surat An-Nisa. Niku sing budone bila siksa neraka niku jasad dan waruhan. Kan bangsa kulit kalih bangsa awak niku kan bangsa kulit niku kan berarti kan budone nek awak to nggih. Ruh niku kan rada kulit, ngoten lho. Niku ayat 56 niku artine sesungguhnya orang-orang yang kafir kepada ayat-ayat kami kelak kami akan masukkan ke dalam neraka. Setiap kali kulit mereka hangus, kami ganti dengan kulit yang lain agar mereka merasakan azab. Sungguh Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Berarti lek neraka niku kalau Gusti Allah disifati kulit, berarti awake dhewe sing teng neraka niku nggih nun sewu lek mau awake teng neraka. Nggih kaya ngeten iki, kaya awak ngeten iki. Makane niku ben apa? Ben ngrasakno siksa. Cek tenggene masih tenggene kubur nggih ngoten. Teng kubur niku hadis-hadis tentang siksa kubur niku Masya Allah ngeri banget. Makanya mumpung awake dhewe sakniki sik duwe kesempatan Gusti Allah untuk menghindari itu semuanya, monggo wekdal sing sakniki dibarengaken Gusti Allah niki dingin-ngindani kuwi kabeh mumpung durung kadung. Sik duwe kesempatan. Untuk sing biyen wis kadung rusak wis biyen sing biyen. Sing penting saiki ndang ditobati terus gak dibaleni melih. Budune sing biyen krana ora tau ngaji diistighfari, dijalukne ngapura, matur-matur napa? Ngokeh-ngokehno tolabul ilmi ben ngerti napa sing dadi agamane Gusti Allah kalih napa? Anunipun Gusti Allah. Niku dalam rangka ngoten. Hatur rahmatullah. Jadi niku mendino seksore 7 dina wis teko napa diruhi ila jasadi sampai napa ruh lan jasadku faqalu akhirnya napa ngucap sapa nas unduri mongko ningalana sira wadon ilal hawai maring pira-pira langit akhirnya panal mongko ningal ingsun mongko putihat mongko teman-teman dan buka apa-apa busamai pintu langit baru itu lan roh ingsun rajulan ing wong lanang kasana waji kang bagus wajahe madaya tahu kang ngatungake tangane yasfa'u nulungi liha ulai salah satu maring ikilah telu faqala maliku mongko ngucap sapa raja milah salasah faqala mongko ngucap sapa wadon hada sabu ikilah wong nem kuwi yakni apa sampun wong wedok niku cerita manten-manten kula ningali langit mari ningali langit niku wonten wong lanang nggih wong lanang sing rupane bagus banget
ngelungno tangane nulungi wong telu niki. Ya wong telu niki napa? Yaitu Sam'un kali utusan loro niku. Akhirnya napa? Sing tiyang setri anake raja niku matur. Sumakolat nuli matur sapa? Wadon niku anak wadon. Ya abihe bapakku. Haulai salah satu tawang telu iki kot akhaduni teman-teman jupuk ni ingsun min sofi roti saking nggon ingsun wa akhrajuni lan ngetokake ingsun minan nari saking geni neraka. Papatahku mongko napa melekake ingsun sapa ingsun aine ing mripatku. Para itu mongko karo ingsun nafsi ing awak ingsun bihadal makan ing dalam ikilah panggonan. Sumanuli talabatil ibnatu minarosna ayuraddaha ila makaniha faraddaha fa'adat ila qabriha. Akhirnya napa sing tiyang anake raja niku wau njaluk melih teng kene napa utusan niku wau untuk mengembalikan dia ke tempat asal kuburane. Babi riwayatkan amanat warudat ila qabriha. Sadurunge balik teng kubur tiyang wedok niku wau teng kene salah setunggal riwayat malih niku wis iman, tobat terus akhirnya kalih sampun sak utusan sing liyane napa dibalike tengene kuburane. Lah tengene riwayat liya niku bapake meskipun roh bukti kaya ngoten niku tetep boten gelem iman. Tetep panggah kafir. Makane hadirin rahimakumullah. Ini contoh dari kisah Sam'un ini. Apa? Sebenarnya jika kita menemukan seorang pembimbing, tidak semua santri atau tidak semua murid itu dibukakan oleh Allah tentang karomah atau kewalian gurunya. Mboten sedaya santri niku kalih Gusti Allah dibukakno. Lek cara Al-Qur'an atau cara cerita niki, ora kabeh wong diketokno mukjizate Nabi. Ora kabeh wong diketokno kewaliane ulama. Makanya sing ngati-ngati. Sebab seluruh cerita Al-Quran, jika ada seseorang yang sudah dibukakan atau ditampakkan mukjizatnya Nabi, kok dia tidak beriman, pasti ahli neraka. Delok cerita Al-Quran, kabeh sama cerita Al-Quran itu sama maca artine apa-apa. Si kisah tentang kisah para nabi. Lek sampai kali Gusti Allah dituduhno mukjizatnya Nabi kok gak gelem manut karo Nabi, mesti kena azab. Demikian juga itu dapat kita amalkan jika kita sudah ditampakkan oleh Allah tentang kewalian guru kita, tentang kewalian ulama, tentang ciri-cirinya rahasia-rahasianya ulama. Jangan pernah sekali-kali berpaling, mesti kena afat awake dhewe. Wong donya kena afat, teng akhirat napa malih. Sebab itu termasuk rahasia langit. Ora kabeh wong dituduhno. Nek sampean wis roh napa ciri-cirine guru tentang kewaliane guru lek benar-benar ditulungi Gusti Allah ketok bukti-buktine. Jangan pernah berpaling. Makanya kita amalkan surat Al-Kahfi yang ayat 28. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuridu wajha. Kuat-kuatno, sabar-sabarno. Awakmu melok napa? Ma'al ladzina sartane. Sartane itu berarti mepet. Ma'a itu berarti cedek. Ngetutne wong sing senantiasa tiap hari, tiap pagi dan petang senantiasa mek gur golek ridhone Gusti Allah, gak golek sanjungan, gak golek lem-leman. Uripe pokoke mek golek ridhone Gusti Allah obah ta obah. Lek ketemu ngono kuwi awake dhewe kudu nguatno awak melok gandoli. Terus teng beri ayat wala tutikman alfalna qalba. Janganlah kau taati orang yang kami lalaikan hatinya. Taat karo apik niku mboten padha lho. Serawungan niku mboten napa-napa, tapi aja ditaati. Enek wong sing atine ora patek eling karo Gusti Allah, aja ditaati meskipun orang tua. Kalau orang tua kita apii. Kalau orang tua kita bagusi. Kalau orang lain, wong Joko, orang saya biasa diapiki mawon, biasa serawungan biasa, tapi gak usah ditaati. Ora usah ditaati aja dinut ngoten nggih. Manut niku manut tengene tiyang sing atine terus napa kali Gusti digawe zikir to eling tengene Gusti pun niku mengke insyaallah selamat sebab niku rumus ing Al-Qur'an.
Artinya itu aturan Allah, itu jalan Allah. Itu jalan Allah. Fattaba hawahu wa kana amru furuta. Niku cirine kayak mata. Terus akan. Dadi niku tuwetep masih ngoten rajane pangar ra gelem iman masih didoi perkataan teko